Ya. Meja kali. Bibar geletak nggih langsung caipong mlampah sambur nggih sekawan-sekawan. Angka pertama Bapak Supadi sareng kali Bapak Slamet. Ugi mboten ketinggalan Bapak Satuman so Bapak Yono. Sekawan berantun wedal kita aturaken monggo. Monggo Pak Satuman jaipongan Bapak Yono, Bapak Slamet, Pak Supadi. Monggo sami tindak mriki Jawa sampur wonten panjenengan ya Pak. Sumangga ya Pak. Monggo monggo. Iya iya. Belong nong
sing